之后。Rampungnya kok dadak ngopo tok kok aneh-aneh iki ngopo? Ngentosi padang mboten padang-padang. Kula matke mriku kok petenge terus mawon. Kula anggen kula perang kula mat-matke. Iki wis wancine ora apa-apa. Mangke nek kenyaur ora. Ora wis rampung ana sedika ngestaken dawuh. Sadulito mel. Mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Dene amung sak padukuan karang kadempel kemawon. Niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatutkaca. Den. Ndara kula sesembahan kula, Gus. Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel Den Ndara Gatutkaca Siwa Semar Hyo tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel wa kebareng aku ngaturake sembah pangabekti kukunjuk marang Siwa Nayantaka ampun ngowahi-wahi adat kula niki namung batur kula niki namung ponokawan. Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula, Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwa Nayantaka ning padukuhan jejering ponokawan. Nanging saka panyawangi Gatutkaca, Siwa Semar tan prabeda kaya pangijo bantai. Sang Hyang Bathara Ismaya
ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih, pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Nggih nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kali kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah ngiten. Yo, Siwana Yantaka kaya wis ora kepinak. Prabaku ning padukan karang kadempel. Nuwun sewu ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing. Nala Garing tak tampa pangestu tampa nono. Nun nggih, sangat anggen kawlintadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih, Gus. Yo, Nala Garing. Kaya surah kurang penak prataku ning karang kadempel. Nuwun sewu den kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk. Petruk tak tampa pangestu tampa nono. Panakawan Petruk, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih, Ndara. Ya, Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten, Ndara, kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk. Ya, Bagong tak tampa. Pangestu tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nun nggih. Dawa sami-sami Ndara. Sing dawa sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngono lho. Lah iya, nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami. Dipun sengkecaken nggih, Den? Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Nopo enten pandangan saking Pandhawa? Nopo sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi keparang Hamba Barana. Upami pancen rawuh enten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandang kelepatan dosa menapa ing kula sandang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus labuhan apa sing pun kula tindakake? Menawi kepareng kula nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna. Upami ya menika wadi tumraping anak-anak kula. Awi kula dherekke manjing sak lebeting griya. Pepanggihan Catur Netra lan adipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Wonten dawuh, Den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatukaca ning Karang Kadempel yakti tilik marang kawidadaning Siwana Yantaka. Lan para panakawan kabeh. Matur nuwun. Dene dungkap angka loro. Ana wigati bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigato sing pripun? Praptane Gatukaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para rupa punden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka. Wusudakara telung candra etung klungganing kadina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Brajing Amarta. Apa panjen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jinggo tegese ora suwita marang negara Amarta? Apa panjen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Apa panjen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen to panjen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gatuk kelawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatukaca. Kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwana Yantaka. Lae-lae blegegek. Ugek-ugek sak dulita. Mel-mel. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan paring pangandikan, salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk, ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon mboten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula. Siji. Napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Amarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Kula nuwun sewu lho, Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Amarta
kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta mergi nuwun sewu Bloko Suta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, la kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Mongko satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggo dalan. Lah niku. Ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Sak apik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watak alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati, mula ati kalu lati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwono Yontoku ngene bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawing Siwono Yontoku. Mengkiriyen. Mengkiriyen, Den. Niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe mahasing asampun kelawan dewa. Ampun kleru lek kula mapakke awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngobar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu. Ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Blegege kugek sadulita. Kaget aku. Tak kira karnaval. Karnaval opo, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk. Munggah ana ing padukuhan Karang Kadempel. Iki piye Petro? Sik to mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. Ki menapa paduka supe dateng kula, Kiai? Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tata ning jalma watak. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku mbiyen alah. Sariman. Ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cep-cepin pecotet ta, Tru? Nolo garing kelingan ora. Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdi pun Anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun Mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan, kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng ning Sambikala. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bener apa, Pak? Anoman. Anoman lho gareng. Waduh. Slamet, Man. Pangestunipun ki lurah Nolo Garing wilujeng bekti kula kunjuk ki lurah. Iya tak tampa pangestuku tampan ana. Lho pun dinggo jimat paripin dalan ing kasantosan. Prayogakno ya lho niki sampun mboten kirang prayogi. Slamet Man Anoman ki lurah Petro. Wilujeng ki lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampan ana. Lho pun dinggo jimat paripin dalan ing kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Ki lurah Petro kula namung piyambakan.
Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun iki Lurah Petruk kalian Kelurahan Nulo Garing Kelurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo. Sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kok ya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Wilujeng ning sami kula mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet, Nyok. Lho, kok. Mbok yo, Man, ngono apa engko Nyok. Kowe iki wong munyok tenan kok dindang munyok kok ora ento. Pangestunipun Ki Lurah Bagong Wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut Nyok kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk dundang Nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang Nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Heeh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya isih utuh. Tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Inggih, Mbok, menawi panjenengan kirang olah raga. Wis, nek ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging mboten pinanggih kalian lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Ki Lurah Nayantaka. Iya, iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sak pengeripun Ki Lurah Semar saking negari Pancawati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun Anandang Sungkawa, Anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal renguh pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula Anoman mura upadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati lamun ora keduga mboyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Wilenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan parenga. Kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar mboten keparang tedhak wonten ing negari Pancawati, tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Blegegegeg sadulita mel. Lah garing aku ora ngimpi apa-apa lah kok
karang kadembel kerawan priyagung priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Gon sing ngayem dadi geger, gon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang bapak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sapa to? Suudon. Suudon ning asli yo. Asli piye? Wis ta, tetan piye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Nala Gareng gak tampa pengis tuku tampan ana ya Nala Gareng. Kula pundingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pengis tuku tampan ana ya Petro. Nggih kula pundingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunju iya Petro ndak tampa. Pengis tuku tampan ana. Kula pundingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe wis tak pandhakwa elek karo aku. Ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestuku tak manono ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pangertine elek. Mula aja sok duwe pandhakwa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya. Lah iya aku ya ngomong apanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Pramban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanamu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhe dawuh timbalane anak Prabu Duryudana lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sebabe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi prataku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana ing negara Ngastina. Nggih. Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora ta coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem omong para Sata Kurawa, kowe gelem omong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Sandanganmu ora kok lutuk kaya ngono kowe. Jarik ora tau ganti.
Mangka wujudane ya ping kaya ngono kuwi. Neng neng Gara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng Lombok Abang nganti bosok kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, mangka dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kuwi gelem memang momong marang Warsata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning Negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendra. Kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming ning kene dadi panakawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulo wentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padhang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis, bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah, nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora digo ngadep karo sing gawe urip. Pun boten saking nggo. Metruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo wayo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkul mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padhang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padhang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padhang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Halan. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo gone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong.
Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone, mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya. Niku pirang-pirang. Ning yo ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya. Ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar moh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng lair kula bungah batin kula seneng kok sik kok iso kandha lairmu bungah monggo kowe sarwa kekurangan lair niku mboten kok perkara brondo donya. Madan, tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Madan, dadi sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dinggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar, yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudha paripeksa? Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa, nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kuwi adile dilakoni, penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wose kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bekawan Dana. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggone para sata Kurawa. Kurawa saga bumi angos Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus, nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayone negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi?
rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Nek iki Linmas Karang Kadempel. Yes, iya aku nek ratu kura kok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moga wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku wis tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Hm, iki ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku iki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, hm? Neng ngono wis pancen wani karo bakal turu. Sing tau wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Bodronoyo. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Neng gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sugeng edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak uga-uga wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sak dulita lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kuwi wani karo Begawan Durna, sing tau wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora nang kene bapakmu neter Kanti Jayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyo nang Negara Ngastina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mboyong Semar Bodronoyo. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Lah apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak teratap ya, gue jiri ya wongnya ngelanggai kuandane Bagong, metu Jawa, biye metu Jawa nandane ya mbak nek wis resmi, wis ijab ya josok ditokin jodoh ku ya rapek dosa mana? Paham ora weh? Paham nah, saiki abike nek tantang-tantangan aja muni metu Jawa tanah ayo nanti wong neter Kadek Dayan ngono ora kok metu njaba saru ngono nanti pamane wong neter Kadek Dayan ning njaba ayo ah kowe mesti metu njaba ayo ning plataran Karang Kadempel ayo tak jereke lagi kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene ora Durna kono, anggere eneng Durna. Kowe ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Neng kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? Satus wae. Ayo mesti satus. Wah, oh, nek satus kokean. Tapi ya Pak Truk ewangi Truk. Moh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ewangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ewangi perang apa? Awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, ora omong atro.
Kurang wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakaremu tandang ana dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Oi sayang karo aku, Man. Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Indara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki beda kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, ira mereke krokodil, lho ta. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Jawati. Satru ingkang watak Angkara Budi Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Heeh. Nek pancen tenan mangkat lawan. Budi nggih ngestakaken dawuh. Kelurahan Semar. Kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman ngriki nggih ngestakaken dawuh. Aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Wanon Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Iki menjagake Anoman to, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petungamu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman iki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ngono. Mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman iki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkeh awake, suda kekuatane. Ngono nek nganti Anoman kalah, kula wong goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omong iki. Wah, deg-degi aku ta kowe? Ora deg-degi iki mung apa jenenge planning ke depan. Apa tuh? Planning ke depan. Maksudnya planning? Ya, di pikiran ke depan ini piye, duwe yang kegayuan atau rencanane ini piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah? Kowe sing tumandang. Oke, oke. Tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuwatir wis. Nek nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing medhoke. Rasa kuatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus, ngono ku sing tak arepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng isa ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara nek perlu mati tok wujuti. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane mung mongan mengen mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ayo wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Heeh.
Ayo wis ben karang yo gareng ki ringkeh kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Eh sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Eh Petruk, nom-noman karang kadebel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesemyok ing ngaradan. Men dirampungi karo Bagong. Nah nggih, ngestakaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngriya, Pak. Eh iya. Aku tak nemani Ndaramu Gathotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni Ndara Gathotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Eh iya. Petruk karawitan karang kadempel wis samauta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh, tuh. Setyatuhu dengkulmu melocot kuwi, Pak. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Truk. Buka bonang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Tolele tolele telelo. Titik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi-ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledhek munyuk. Lho, ledhek munyuk. Iki ngertep apa ora? Anoman ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nggawa, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tahu apa Kurawa mbedah negara? Tahu apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tahu, iki Ijen tahu ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu, ya, Man ya? Nggih. Kula menika saking cibuk cangkiran, wis to meneng bae kok tak gawe lakon. Oh, nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ye. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus minggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditotoi ayo. Mbut ora. Ayo satu-satu. Moh. Ora wani ngene. Cah gleleng teng dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang isor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju di atas raine tis. Inggih.
Ayo gak minggat kowe. Iya. Patih kok diingat-ingatke ra. Apa iki ngaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para Sata Kurawa mlebu badhe njajal kula semanggaken serta aja kaya bocah cilik aja meneng wae. Iki tandang ana Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku raden sotai. Rasa pamer Mbak jebol dadawak wah mati kok hut wet dan thank you.
cocok tumbak jebol dadang manoman. Joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwo. Joget iki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Enyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko. Oh, lho, antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Yo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, yo. Nggon mburi yo kena. Nggon dodho milih yo kena, yo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau gojeget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning diantil pisan modar ra isin. Yo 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 celekit suaramu. Yo ayo. Mburi kok piye, yo? Iya ya, aku yo wani nek mengko ngono. Yo yo. Om Buri kok piye ya yo. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki nyo dimatke. Buri kok piye nyo. Lho dodo kok nyo. Ngono lho. Ha iya iki ya iya kok. Nyo ayo. Om Buri kok piye. Ayo. Kaya kula niku lho sing dimatke tenan nyo. Lho iki ya iya kok nyo ayo. Santai wae. Ayo are ngopo. Mburi kok piye nyong? Mburi ya mburi nyong. Ah isi. Ayo. Hadadad ayo. Ngantem mau diartin anak. Yo. Berdut yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora keselawa sapa sing kuat. Diantem. Ora tiba. Niku sing menang. Oke yo. Yo. Mangantem. Ora tiba menang. Yo. Hot. Ya. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lungtuk antem kok. Ya. Siap, siap. As. Ayo. Ayo. Oh, rame. Ngati-ati lho, Tru. Heeh, ojo kuwatir.
aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hop, pasang kuda-kuda. Yo. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Yo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet teh. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, ha kesel. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya darane kok mubeng to iki. Guyer wong e yo. Nya. Wo. Ora to yo kowe. Wis luput ngono kok. Weh lah iso. Iso. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuya tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelikar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Mutar kowe kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya kowe. Trembelane nak. Rekake areng nggo kadul sasana malah kesun Jombaya Kakang Perembahan Turna. Minggir Dewate, minggir Bu Yambak. Sing seneng Anoman. Aja pikirno Bengawan Durna kalah karo Senggono, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhai kekuatane Kyai Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggono. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu, mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing ngatasé mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku? Pripun to Pramban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa Paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin.
susu angin ngenting kone. Kentas malu gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dati ala salah dati wana karepmu piye Semar kowe mau matur karep aku yang tuh bakal ono atur yang mbok atur lagi marang Begawan Duno kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung sapa-sapa kepengin kedunungan Semar sapa-sapa kepengin boyong Semar miloe waya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Maha Nasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang penemban. Aswalo gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi ala salah dadi wana. Ya ta Semar. Yen ta pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kelawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pudhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang ngendi dunung Sekar Pudhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badrana ya. Kowe aja cidra ngupaya, kowe tak boyong marang Negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Penemban. Ya Badrana ya. Dan nering sambi kula sowan kula tebi saking ngrubido sinuwun kemareng kula aturaken sembah pangabek iki kula kunjuk iya iya senggono ingsun nampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampan ana kula pun dinggo jimat paripik dayana ing kasantosan purwa madyawusana murid diage matur marang panjenengan ingsun teka sira sowan ora nganti kelawan Kakang Semar Badranaya jimat semban kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan diwaji. Mugi dadosna ing kawuningan. Menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Kakang Semar Badranaya namung imanipun. Nalika semanten wonten pangandika saking Kakang Semar ingkang lerekipun wonten sambung rapetipun kaliyan pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kakang Nayantaka. Lho. Kakang Semar nyuwun reruba pepanggil. Wujude apa Anoman? Apa njaluk dipethuk nganggo jempa ana joli-jolan? Apa dadak dipethuk nganggo kereta kencana? Menawi sampun maduka dawuhaken mriku mboten. Benten menapa ing sampun dipun aturaken dhateng Kyai Semar? Nyatanipun Kilurah Semar mboten nyuwun dipun pethuk mawi wujuding kereta kencana namung wonten pamotah saking Kyai Semar. Inggih menika sinten kemawon ingkang saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Katur dhateng kersanipun Kyai Nayantaka, nuwun sewu sinuwun, inggih menika ingkang tansah dipun dherekaken dening Kyai Semar ngantos sak puputing jaman sak mangke diwuji. Gunjang kancing langit kelap-kelap atun. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Senggono wonten paring adaw. Apa pancen kaya mengkono pamutah ing Kyai Semar Badranaya? Mboten badhe sisip pamirengipun ing abdipun Anoman dhateng dawuhipun Kakang Semar Badranaya. Lesmana wonten timbalan mura kagi maju kadhangku Yayi Ngiri Kastubo. Palugon lakuning lekas lukita linuting kidung. Katung katereng ngomong. Memangon manah rahayu ayono tanah kolong. Koko Rabu
wonten sabda paduka dhateng rayipun Giri Kastubu Lesmana wonten timbalan. Usuwe nggone si Adi tansah leladi kalawan pun kakang, nanging sepiro gedhene keluputaning pun kakang nyuwun pangapura. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Sabab ana pangandikaning pun kakang kudu sira lakoni. Menapa Kakang Prabu? Mara upadinen ingkang winastan Sekar Pudhak Tunjung Seta. Ya Sekar Tunjung Seta. Ngendi papan tukuling Sekar Tunjung Seta yen to kagunganing Nalindra suwunen, yen to kagunganing Brahmana nyuwuna pidhi panilah kelawan Brahmana mau. Yen to pancen jagat iki ora ana tukule, ndak keparangake munggah ana ing kayewangan nyuwun priksa kelawan para Jawata menyang ngendi pernaing papan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Prastawa dhawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu. Kila nono kula nyuwun pamit madhal pasilan. Yayi, ndak antu-antu rawing siadya ning negara Pancawati. Hanggendong Sekar Tunjung Seta nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Lesmana. Kuning lekas lukito linuting kidung kadung ngatur ngamomong memangun manah rahayu pung Senggono kula wonten timbalan Diwoji Yayi Narpati wonten timbalan Yayi Gunawan nggih wonten dawuh Kakang Prabu bareng mungkur kadangku Yayi Lesmana melang-melang penggaling pun kakang pindho ninggal jejabang ning tepining Balumbak. Mula kang sangka kuwi Senggono sira ingkang dak keparengake nderek kelawan tindak ingsun. Ya mung negara Pancawati ingsun titipake kelawan sira Yayi Narpati Sugriwa apa dene Yayi Gunawan. Reksanan sawetara pun kakang bakal angodha laku ning kadhangku Yayi Lesmana nggone upaya Sekar Tunjung Seta. Nuli nggih ngestaken dawuh lajeng kundur paduka benjang menapa? Aja mbok arep-arep kundur ingsun durung bakal kundur lamun durung entuk ing menastan Sekar Tunjung Seta kinaryosana pamboyong ing Kakang Semar. Ing staken dapat Kanjeng Kakang Prabu Senggono kula wonten timbalan. Aja adoh-adoh kelawan lakuning Prabu Rama Wijaya Lesmana apa dene Senggono pri ngestaken dawuh sini. Sorating andan sumula iso ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Semar jati aku ingin iso ngaturake
nanging direbut dening Raden Janaka wekasan Sekar mbelah dadi loro. Pulese putih kelawan biru, Kakang. Nggih, sabar, sabar. Ampun sami rebutan. Ampun sami regejegar. Hei, pancen pinesti kaya ngeten lakon ingkang kudu sinandhang sampeyan. Kembang sing waune siji belah dadi loro. Sing siji wujute putih, sing siji wujute biru. Niki kabeh wujuding Sekar Tunjung Seta lan Sekar Tunjung Biru. Niki sejatine sampeyan iku nek wis tanggap dadi pralambita tumrap urip sampeyan. Pralambita tumrap gesangipun Ndara Janaka lan gesangipun Ndara Lesmana. Pranyata wujute kalih, ning niki janjane siji. Ajeng kula gathukke Ndara. Sekar den gathukaken dados tunggal dening Kelurahan Semar Bodronoyo. Ical wujuding Sekar Tunjung Setulan Sekar Tunjung Biru Wenteh garwane Kelurahan Semar nggah Dewi Bathari Kanastren. Hoi! Pangling ora pangling iki kaya bojoku Kanastren. Iki simbok apa, Pak? Wah, mulane kok diombang ngambung. Aku njaluk. Wah. Wong kok nekat. Aku pokoke disediani njaluk, aku pokoke njaluk. Aku ngesun ya, Mbok. Ora popo Bagong. Aja. Ayo. Ora ngene ra obah kok, ayo. Wah. Ngambung sapa, Gong? Semar. Ngambung si Mbok Ayu we. Kanastren. Nggih, Kiai. Kowe sowan ngersaning Sang Asih Prana nampa dawuh apa? Kiai Semar mboten kenging kisah saking nuswa Jawi. Kiai Semar kedah pindah momong dhateng para Pandhawa. Ah, Ndara. Kula ora pisah kali bojo kula Kanastren. Mula nek Kanastren pun wis matur, kula ora lunga saka tanah Jawa ateges. Niki pun dipestekke dening sing gawe urip. Pancen kula kudu melu Kanastren. Mula kula tetep mapan teng Karang Kadempel enten tanah Jawa. Ndara Lesmana kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Bungah rasamu Raden Janaka, kowe iso ngukup Kakang Semar Bodronoyo. Puluh ora urip ning alam padhang yen ora tinunggon dening Kakang Semar. Ayo neng kene ditemtokke kowe ingkang bisa ngukup Semar apa Raden Lesmana. Ayo tak ladeni sak gedhikmu Raden Lesmana. Thank you.
Ngenten dawuh sinun. Teko kowe tiba kaya mentas wae nglakoni bandha yuda. Mugi dados ing kawuningan nalika semanten kula rebatan Sekar Tunjung Seta. Tumunten Sekar belah dados kalih. Kula pikantuk Sekar Tunjung Biru, Raden Janaka pikantuk Sekar Tunjung Seta. Sekar mbabar Dewi Kanastren garwanipun Kakang Sebodranaya. Tumuntun Dewi Kanastren paring dawuh bilih Kakang Semar tetepo badhe mapan wonten ing Nuswa Jawi. Bingung raos kula. Raden Janaka kula larak satemah kula bondo kan Raden Janaka. Lah kok dadi si Aditi Basaka Dirgantara cinandhak dipununcalaken dening Raden Janaka. Wiladalah. Nyikara karo kadange Taruna Prabrama Wijaya apa wis jeleh uripku Raden Janaka. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira nuwun sewu iki ana sawijining nalindra yen sampeyan takon nglawan aku nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya lho Prabu Rama Wijaya iya dasar para nyata sinuwun sapa nalindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna nelonjong botol ngupaya kang aran Raden Janaka yen wis ketemu aku ingin bakal malas saking ngudi tuwuh lara wirang kadangku Raden Lesmana Prabu Rama ing mestine sinuwun ora usah melu-melu perkara iki perkarane Janaka kelawan Raden Lesmana lah nek sira arep iwahi karo adimu lanang mongko Janaka kuwi adine Nata Ndarawati mestine aku ya bakal iwahi karo adiku lanang. Aja mungsa Janaka. Nanging mungsa menata Ndarawati. Prasa dadak kokian genem tanpa guna. Kuat nadai kadidaning Prabu Rama Wijaya. Teka lamun sira nalindra pepethinganing para nalindra. Sinuwun. Sadurunge sinuwun nibake Aji Jaya Kawijayan marata gage sawangan kanthi permana jati. Aja nganti mengko sampeyan kemeleh marang kahananing Kang Dumadi. Sawangen dhisik sapa Nata Ndarawati? Kagiat kadrekasan Nata Prabu Rama Wijaya. Pukulun mboten nginten babar pisan. Bilih paduka ingkang lenggah. Wonten ing saing singasana adi papan plengganipun Nata Ndarawati teka paduka sampun nilar dhateng ing kengabdipun Rama Wijaya tumimbal momong dhateng nalindring Ndarawati menawi tetelo mekaten pukulun paduka sampun ngiklasaken nilar dhateng kengabdipun Rama Wijaya sinuwun Ndarawati dipun seksekaken jagat saisinipun mboten wonten ingkang pantes kinarya swarganipun Rama Wijaya kejawi namung Nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lesmana wonten timbalan. Ora muspra undhu-undhuane nggonipun Kakang lawan Si Adi Prapting Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi jalaran nggonipun Kakang lawan Si Adi nitik marang kasuwarganipun Kakang apa dene sira yayi. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu. Marata Balenana ngendikaning Kyai Semar duk nalika mbok caosake Sekar Tunjung Biru lawan Sekar Tunjung Seta.
Kakang Nuyuntoko paring dawuh kalian ing kengap dipun Lesmono bilih ketingalipun kalih nanging manunggal dados satuga. Sira lawan Arjuna mau sayekti katone loro. Nanging sayekti manunggal dadi siji. Ya Janaka iki besok ing menyangka dadi kaswarganmu. Lesmono, aduh Koko Prabu, ayo bali marang Poncowati. Sinambi ngenteni wahyaning mangsa kala tumibaning pasti. Gone pun kakang lawan Siadi bakal antuk kaswargan Yayi. Mangka kangkru sesumbar lendo bumi konjeng kumalutuk ong ing ong wah Buddha sokombi kukung buro wigati males ngudituwuh loro wirang sedane eyangku yoku eyang Rahwana lan wong ngatu aku ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Indrajit ya Bigono to. Rantak-rantak lakuning Prabu Rama lan Ladesmana. Saut saka Dirgantara. Sudira jayaning Kang Rat durung. Kae jek suwe ta, Tru? Menengo ta ora. Sopo? Aku Begasura. Begasura dasar Pranyata. Anak Indrajit arep nelabung karo Ratu Gustiku. Ayo nek pengin tak untapake sumusul karo gerangamu. Maju jangka. Wah, saut dadi kelar ku anda bawaran. Yeah.
Anoman wonten dawuh. Lah wong mengkari ngrampunge kok dadak ngopo to kowe iki aneh-aneh iki ngopo? Ngentosi padang mboten padang-padang. Kula matke mriku kok petenge terus mawon. Kula anggen kula perang kula mat-matke. Iki wis wancine ora apa-apa. Mangke nek kenyaur ora. Ora wis rampung ana sendika ngestaken dawuh. Jo pentas wae. Wis rampung lakone kok do bungae. Anoman barang tak sipat barat ben. Ben bali ning Pancawati. Kresna ya ngawur dapukane rung tepung Anoman kok wis omong-omongan karo Anoman. Oh iya. Oh senengane ora. Are tak eleke kebacut metu panggonge. Wis ngrekoso. Ndara-ndaraku ndara. Apa? Loh. Aku wis salin Bagong. Waduh. Dapukane ndara werku ndara kok wis biasa iki piye? Ayo metu ora kaya. Saya suwi saya akeh. Sifat barat tipu papanmu dewi-dewi. Dadi angin ya aleman. Wetan pun ketak pun ketok temrontan ambung sisan we awak ngrewu kangene iki ora tambung lho aja sembrono den pun pinesti kula nderek para Pandhawa lenggah wonten ing negari Ngamarta yo mugi-mugi tansah pinanggane ngaten reman kebagas kewarasan ayem rukun ner ing Sambikala ya dalu menika purwa madya usana pun kelampahan pun kasembadan mugi-mugi salajengipun pinaring ngono lancar ing samukawisipun den ya suminten bakul tela payu ora Pak wis cekap semanten atur kula dalu punika mangke dipun sambet malih ndara.
sing apik ana wong sing ngolo. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ngolo, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala. Wis watake angkara budi candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten iku klakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Mongko kula niku ora duwe kekuatan, mongko kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semar duwe anak telu to. Wah niki meng mangane cok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten wonten sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambi kala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukeng rat hanjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan sranane. Sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung engko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Pemiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing si ana Yantaka Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengin ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku. Aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel. Padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep jaga
kakene Semar gone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan yen perlu jaga tak tata nganti tetes sing getih ku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Heh, ae do dirungokke. Dara-daramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku kon jowo karo Bapak, ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngridu karo Bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi Bapak, nek aku tekaning pati, Bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh, Bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipis e? Psikis kok pipis. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Kowe cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki yo gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nelekit lho kae. Heeh. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Lah ya ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongake karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora apa juga kedadeane. Eh, pon, ampun disaruwe anak kula Bagong ndak malah saya ndodrok. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh pikirane malah mboten sae kedadosane. Eh, nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayetna. Semare resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Om gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Om ing driya mangu kung kandruan rimang lelena tanpa om tanpa kanen om dat
dadya tintri madaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula Lurah Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mobah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Enggak darangan sangganing polo soto kurawa minggah madaling pendapi paduku anak karyo cingak kang samya mulat. Dulito mel mel nolo gareng ora pangling iki daraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel kurang impi apa-apa lah kok
Karang kadempel kerawan priagung priagung. Wo iya ana wae. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengaren orang guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Mun kon ngendi-endi kok kon nggonku guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lu anggape bapak iki diutang karo Mestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mm-mm. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Mm-mm. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir ya semen. Timbal ana, Pak? Kowe menengo dhisik. Nah, aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tampa. Pangestu ku tampanana panakawan. Nggih, kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora lihat pangestuku tampanana. Kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula, Den. Oh, ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundhinga jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasa guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pengais tuku tampanana, Bagong. Kula ngundi kasi. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingeng sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah
Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngarepe Pandhawa jane sing entuk golek apa. Wah, Pandhawa sepuro ora tau ana iki yo malah Pandhawa kok payone gendeng separo plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangkir yen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayo kok nacat karo sing di omah niku dayo cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring blondo donya. Semar niku mboten blereng karo gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ngajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang.
mangan diko, pripun lan nopo to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke saiki kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis apa jenenge, Tru? Pantes, pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keserempet dadi. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi iki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku naik nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya, Pak, ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya, Ismaya.
iki bolak-balik tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah, bapak nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate, kowe iki walah alani. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nempelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar neng kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngemaske kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen. Ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo mau mundur ora. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tandang tundas ngono tandang des dagel aku ilang dadi aja rapop sesuk 100 wae lho ha ora kleru kok caedan pancen kan biyen Pak kersane Bapak kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Harpa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang, nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendereng kan ngopo iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok.
Mau nek kono wangi. Dro. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dro? Ya tresno iki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki keliwat. Dadine aku iki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane urutanku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mawe, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Loh, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Antasena iki arep kaya ngendi? Raene nggone. Bagong ki edan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mamon. Yo. Ngari ki. Marang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan wau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembugna apa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wau sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, iya anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki jare. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh ngono. Te ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedhang tugel sirahmu. Sengkuni terus kula gudak kangge gundul kula. Iya, glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ngayel. Mboten pitados. Ya, Tru. Ngoten, Tru. Heh. Tru. Heh.
Ya, ya, ya. Ya. Kene tak netke jeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku sekulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, Gong. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, ra sida mrene. Apa iki, Gong? Mau nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga e rasa pakane mbok eman. Nanti waktu aku. Ayo. Wes tole. Tak jaluk jaganan karang kadembel. Upama Ndara-ndara mukae padha bandayuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budhalo. Mboten ngake gendhing ta, Pak? So gendhing-gendhing apa? Lah nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadembel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah.
matur suwun. Ya. Wis diaturake pambuka limbukan ya, Nak. Ya. Sowan menyang endi, Mak? Iki didhawuhi tening panjenengane Bapak Lurah. Ya. Ya kuwi Bapak Lurah Desa Jelok. Jelok. Iya. Karo panjenengane kang nanting pakurmatan ing kagungan dalem sing kagem bayangan iki panjenengane Bapak Andi Muryanto. Ya. Ana ing Jelok RW 3 Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali. Ya. Acarane Bersih Desa. Oh iya. Bersih Desa, Nak. Ya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Bapak Haji Suparno. Ya. Lan Bapak Kadus Bapak Bagus Ketua Dewan penyanyi Bapak Paryanto. Ya, sing wis kepareng rawuh. Ingkang pengajap iki mau panjenengane Bapak Bupati ya rawuh. Oh, ngono. Iya, Bapak Seno Nugroho. Kanthi dalang Seno Samudra. Balik ora. Kowe kok dadi bupati. Bupati Ketoprak kaya ana. Iya. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dalu menika sampun pitados kaliyan kula sak rombongan saking Ngayogyakarta. Iya. Ngayogyakarta kok keprakmu isih pieng-pieng-pieng. Iki nggo pembukaan, Nak. Oh, engko nek wis kepenak diganti keprak Yojo. Iya. Tur dasare aku ya izin wong ora iso njejak. Ngono ya, Mak. Heeh. Ana pepunden-pepunden dalang Boyolali, ana Gusti Benowo rawuh. Iya. Isin. Iya. Njejako apik Gusti Benowo mbangane awake dhewe. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ana sekali njejak priksa kok sing kejejakno. Iya. Iya. Ayo luar biasa. Ngene-ngene iki seru. Iya. Matur suwun. Kanthi atur kunjuk ngersaning Gusti muga-muga nggone ngadani bersih dusun iki tinampa ngersaning dat kamurweng dat yana. Amin. Apa sing dicongko bisa kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan apa-apa wae ingkang dikersake dening para pepundhenku mitra kawruh mudha werda sing lenggah ana ing Jelok Cepogo Boyolali kene bisa kaleksanan lan diridhoi dening pangwasaning dat Kang Murweng dat. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Heeh. Ya senadyan Bapak Lurah kula mau paring dawuh, ya yen rawuh ning yojo ora ketemu karo awake dhewe nyuwun pangapura ingkang banget ya, Nak. Ya. Mergo nuwun sewu aku nek wis turu ngono iki nek digugah iki sirahku cekot-cekot. Ya. Terus kadang kala sok meriang mulo turu ya tak tutuke tenan. Ya. Ming ketemu karo sing tak patah supaya nampa para tamu-tamu kuwi ya nyuwun pangapunten kagem menyang Bapak Lurah sak rombongan ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Mboten kula tampi kaliyan kula piyambak kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Ya. Ingkang wigatos dalu menika kula sampun sowan sak rombongan sedinten sedalu sampun kula aturaken kala wau siang sampun dipun asta dening buyutipun dalang sapa nyana. Iya to. Wis pambuh nak aku radong mawawan sing mayang sapa. Iya. Ya ora isra apa-apa sing bengi iki awak dhewe ya wis kelakon sowan wis tekan limbukan. Iya. Ya mung tak jaluk nek kaya nggon aku kono bersih desa merti dusun kuwi biasane sok tergantung karo dalang. Tegese piye? Nek yojo kono duwe pengertian ning wis mboko sithik tak singkirke, Nak. Kepercayaan kaya ngono kuwi mboko sithik tak singkirke. Sebab piyai dusun, piyai desa kuwi nek wis nganakke wayangan kuwi duwe penemu nek sesuk tetandurane bakal apik, tetandurane bakal becik, apa-apa sing dijongko bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus. Mergo dalange cocok. Lah ning kene iki sing mateni dalang ning kene iki, Nak. Iya. Nanggap awake dhewe. Sesuk bar iki tandurane nuwun sewu. Upama lho ora tukul, upama ora kaleksanan, ora kajongko terus sing disalahke dalange. Lah dalange ming mayang ora ana pengaruh karo tandur-tanduran kok, Nak. Iya. Nenek-nenek yo jangono isih sok diagem karo pini sepo. Wo, terus rapat berikutnya mesti do usul kae. Wo, aja nanggap Seno kae pegeblok kae. Ngono kuwi ya. Ngono kuwi biasane, Nak. Iya. Mula
bab kaya ngono disingkirke. Nek upama olah tetanen ya tanpa digarap, tanpa dibudidaya, tanpa diupakara ya tandurane ora bakal apik, ora ming gumantung karo wayangan. Sing duwe sedya, sing duwe kegayuhan ya kudu dijongkok, kudu digayuh kanthi pambudidaya anut kadiwasane dhewe-dhewe kuwi dadi sarana ketekan sediane, ora ming pasrah karo nggon wayangan. Iya. Bener kuwi, Mak. Heeh. Mula mboko sithik kepercayaan sing kaya ngono kuwi disingkirake. Ya, wis nandur jagung. Wis tancep pineh jagung terus ngadani bersih dusun mergo awoh sing biyen murakapi lan saya akeh. Nganti nanggap bayang kepingin tandurane saya akeh, saya ngrembaka, saya lepanen saya akeh. Lah kuwi nek ora diupakara, ora dibudidaya ya tangeh lamun kelakone aja mijagake no. Ya. Pancen ya bener ngono ya, Mak. Iya. Luwe-luwe iki ngendi-endi papan wis dilarang mengadakan keramaian lho, Nok. Iya. Jakarta iki wis sepi ora ana wong wayangan. Iya. Wis piye? Solo ya wis mulai ditutup. Iya. Magelang ya wis mulai ditutup. Laladan Jawa Tengah ya wis ora ana sing padha nganakke keramaian. Iya, mergo apa? Mergo bab sing medeni. Nek digagas pancen medeni ini, nek awake dhewe ngrungokke para dokter-dokter kuwi sing paring dawuh, ora perlu wedi no. Iya. Ora perlu digagas banget-banget. Mergo nek nganti kowe gagas banget-banget, aduh, engko nek srawung kae kena iki kena corona, engko nek srawung kae kena corona, engko psikismu kena. Nek psikismu kena, pendak dina tengok-tengok pikirane ming corona, ora mikir anak bojo, ora mikir nyambut gawe, pikirane ming corona, terus menyudo daya tahan kekebalan tubuh kuwi bakal gampang malah kena. Iya. Ngono ya. Iya. Lan perlu digatekke sing kena kuwi mergo berhubungan langsung karo sing gawa penyakit saka luar negeri utawa sing wis kena penyakit. Ya. Ya aja mau sore bar ana sing kena no, bocah 3 taun. Oh, laki-laki ning jebule kena iki ning Depok ning Jakarta kena. Oh, kondurene kena. Dadi ateges panjenengan anu bocah iki nak lengenane wis saka Jakarta kono ta, Mak? Iya, ngono ya, Mak. Iya, dadi virus kuwi tur gampang disirnake. Waton aja nganti kering tenggorokane diombeni nganggo banyu garam. Iya. Terus virus kuwi mapan ning tenggorokan selama 4 hari. Nek wis merasa meriang tenggorokan sakit, glondor nganggo banyu apa uyah kuwi terus. Mengko virus kuwi mati ning tenggorokan belum sempat masuk ke dalam paru-paru. Ngono ya. Iya, mula media sosial terus media massa sing iso menerangkan kuwi wajib digatekke tenan. Iya. Gajeke kene wis bola-bali kena virus kok, no. Virus flu burung kuwi ya mbiyen ya medeni, virus babi kuwi mbiyen ya medeni. Ning kok ora seheboh saiki. Lah saiki mergane media sosial wis geger. Iya. Kabeh wong duwe HP, kabeh wong duwe penemu. Lagi ana kabar wong masuk angin flu wis lho sik Kartino kena corona. Aja dodolan ning omahe. Ya. Klaten kena siji, kono-kono siji. Wah, kabeh dadi memedi terus dodo wedit kaya momo. Ya. Terus mengkhawatirkan. Dadi ora usah perlu wedi. Ya. Kowe iki iso cerita kaya ngono kowe ya wong kowe wedi. Aku ning transit mau awakku tak demak-demek kok anget ya aku. Iya. Kok psikisku wis kena no. Iya. Ini kudu alon-alon tak singkirake. Iya. Kudu alon-alon disingkirke bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Iya. Berjabat tangan nek membahagiakan ya ngendikane Bapak saka dewan mau cukup tangan di atas dada niku wis padha karo berjabat tangan. Iya. Disingkiri lek kumpul-kumpul sing ora ana gunane, luwih-luwih kumpul karo sing ora tepung kuwi disingkiri luwih berbanyak di dalam rumah. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi mencegah. Iya, pancen bener. Kuwi mau no, ana sing ngandhake nek pancen iso ilang saka wedang jahe mergo virus kuwi mati yen to kena hawa panas di atas 26 derajat Celsius kuwi ora panas banget, kuwi ming manget-mangete modar. Iya, dadi awak dhewe ora usah perlu wedi, bebarengan mencegah. Santai ning tetep waspada. Iya. Wisuh tangan, kaki, muka nek bar dolan kuwi dikulinake. Iya. Bocahe anak-anak cilik-cilik wis rasane dadak kondulan tekan ado-ado didolani nang omah wae karo anak karo bojone. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Arep jane aku ki ora betah nang omah. Ha iya. Ning tak betah-betahke dolani anakku, Nok. Ya.
mangane dolani wong liya kena virus. Ha iya. Ramalane melangi. Ngono ya, Mak, iya. Kanca-kanca komplit diaturake komplit nok kanca-kanca paguyuban warga laras gajeke jelok cepaga ngene iki wis disabani utawa diasta dening dalang-dalang sing wis misuwur. Iya. Mula awake dhewe wis pasrah bongkokan wae kinarya penyedap rasa wae nok. Iya. Penyedap rasa wae. Iya. Rasa dadak niti priksa ala apike wis jelas akeh alane. Iya, ning gandeng ditimbali ya kudu tetep samapta ing gati sawega ing dhewe ngaturake secara profesional. Iya. Kanca-kanca warga laras, sindene eneng pira? Sindene eneng 9 iki. Ya, melebihi kuota. Ya. Kuotane biasane kuotane aku ki 8 lah kok 9. Barang tak teliti periksa, ana sing ijing ning tetep mangkat no. Oh, sing endi? Pojok dhewe kae. Oh iya to. Wingi tak kon nyindeni awani aku ora mangkat. Oh ya wis. Tak tulis ora mangkat ta kok tingil-tingil wae lah butuh. Iya, nyaur ceret. Ya wis ora apa-apa. Ditompok. Kanthi rena atiku kok ana? Ya. Eneng nawala sing kepareng rawuh durung. Kula awake dhewe ngaturake pasgan dhisik ya, Nak. Ya. Lumantar HP mbok menawa sing nyuwun lumantar WA, ya. Tak bukake dhisik alon-alon ora usah dadak kesusu, ya. Ya nggih matur sembah nuwun. Iki ana sing kirim iki mohon disebarluaskan. Ya, ada penjelasan yang sangat detail soal virus corona yang sudah menjadi hantu membuat kita panik. Mohon dibaca sampai selesai. Ya. Engko ya nok, engko dikirimke wae nok. Dikirimke karo sapa? Ya karo sing butuhke kuwi, aku dawa banget neh kelimbukane ming ngurus corona. Ya. Corona wis dadi tanggung jawabe negara ora awake dhewe. Ya. Ya awake dhewe melu tanggung jawab. Lah iya sing luwih baku negarane. Hooh. Panjen ya bener. Iki urung ana, wis kabeh urung ana pamundutan mula bengi iki awak dhewe bebas nggone ngaturake lelagon kok. Ya. Ora apa-apa, Mak. Iya. Loh, iki. Penjenengane Bapak Sino Samudra. Ya, lumantar WA iki no. Apa berita sing wis di Bupati Boyolali imbo warga tetap bekerja sebagaimana mestinya. Oh iya. Tetap beraktivitas seperti biasa. Ngono saking Pak Sino Samudra lumantar detik.com. Oh iya. HP ya pancen gunane luar biasa lho. Lah iya, mayange saiki apa-apa kabar-kabar lumantar HP wis gelis no. Iya. Enone-no. Eno. Ya, dibuka nganggo swasana kuwi. Sing nyekar sapa? Sing nyekar saka Mbak Ria tekan Mbak Prastiwi. Oh iya. Karo engko ben supaya ana mbok menawa ana pamurdan saka panitia utawa penyari Bapak Lurah utawa ingkang kagungan anugriya sing kanggonan iki no. Iya. Utawa masyarakat saka Jelok Cepaga kene. Iya. Mbak Ria. Heeh. Asli saka Mbayat ning saiki lenggahe ning Condong Catur. Iya. Dipek karo Piai Condong Catur. Lah iya wong manggone ning Condong Catur kok dipek karo wong Bogor ya ora ono. Lah ya aku kita takon apik-apik kok kowe iki le wangsulan sengak. Monggo, Neno, monggo Mbak Ria. Saben bengi nyawang ya nuwun ngapura ya ana aku ki karang dalang rada ora duwe dadi kendange saka Mika ya ora apa cilik cace
Ya jejere. Sopo jejere? Mbak Aprilia. Ya soko Magetan. Oh iya. Ado-ado sindene. Aku wis rawani ngejak sinden yojo kono. Heeh. Ya. Yen ma suarane rada serak-serak. Ha iya. Jejere. Kembang wae wetu. Boy iki mau Mbak Elisa Orkaros Alarso. Oh iki to sinden Elisa iki. Heeh. Nomor 3 saka aku iki Mbak Elisa. Ya. Jejere. Monggo Mbak. Sapa kuwi ora ketok raine kuwi? Oh. Mbak Cumpe. Ya. Kae sapa sing sing pesen jahe kae sapa kae Dik? Gepuke nang nguri kene rada dok. Sarwi, sarwi. Ya. Jejere meneh, Mbak. Tatin. Wah iya iki sing sering gawe horek. Ayo semono diglundungke ra iso horek. Iya. Mangga. Panas. Patras. Udan. Ayo parikan. Iya. Neno neno. Ayo. Uyuh wis muwi mesti le mikir. Dison dusun Jelok. Dison Jelok. Ha, Kecamatan Cepogo, Kabupaten Boyolali. Sora. Kowe kok iku malah mendonong. Kula ta, Pak? Ha iya, jatahe kowe kok. Wah, tak kira urut sing mriko. Urut-urut apa? Durut yo ora mari kok. Ale ngurut salah kok. Heeh. Ya wis yo. Kudune medhun kok munggah ayo ra. Yo. Ana talok. Wah. Terus abang warnane. Heeh. Mugi warga jelok lancar rezekine. Amin. Nah, digeret-geret mrene saka Mbak Ria. Ya. Mbok mau Ria sikik. Nang aku dendam kok karo Tatin karo. Ya. Ya, mangga. Aku melok. Apa? Melok. Melok. Melu, melu, melu. Hah? Melu. Oh, melu. Maksudnya niku lho. Oh, tak kira nek melon. Oh. Melane pundi? Kuwi kok ra mengo. Ayo aku melok. Neng Mali Kukun. Neng Mali Kukun. Warga jelok. Heeh. Mugi guyub rukun. Ah, apik iki yo tak kon parikan kabeh iki jejere. Ya. Mbak Aprilia. Ya. Lahire mesti bulan April. Oh. Mei ana iki mesti bulan Mei. Heeh. Juniem iki mesti bulan Juni. Juliah mesti bulan Juni. Pokoke wong iki wong wedok iki anggere jenenge manut
Sasi ini jenenge sasi ini lahirnya kuwi. Oh, nek September ya Septinem. Heeh. Sapa Septinem apa Sapti Teng? Ayo. Ana kodhok. Ana kodhok. Cacahe selawe. Cacahe selawe. Warga jelok. Sehat sedayane. Sehat sedayane. Jejere ayo sa kowe. Ora usah gedabikan koyo ngono. Mikir set ngono S2 kok mikir parikan kok dadak sirahe tekan buri barang. Aku iki Kang Senen Rupa Joko. Ngapa? Mengko rampungan wayangan arep ketemu. Oh. Aku kae sing do sehat-sehat kok milih Joko. Cah umri-umri seneng ngono kok. Ayo. Aku rapati semok. Pancen. Neng seneng goyang-goyangan. Wah, naiki terus. Mugi-mugi warga pundi jelok. Jelok. Bebas virus corona lan lumintu ing karaharjan. Amin. Apik kowe. Pitano apa jenenge? Apa pikiranmu selangka lebih maju dari teman-teman sinden? Iya. Ayo, Cumpe. Jeneng kok Cumpe. Tak takoni asmane sinten, Mbak? Cumpe. Oh nggih. Aku Cungtit, aku ngono. Kula gawane Cong Wedut, Pak. Apa? Aja ana dalang Cong Wedut kasek mayang awan mau dalangi Cong Wedut. Wis tau ngerti wayang Cong Wedut lho? Urung. Wis sapi rasa ngerti. Oh iya. Yo. Ayo, Cek. Pake rok. Wah, iki pake rok. Wirunya 6. Wirunya 6. Warga jelok. Mm-hmm. Bagyo mulya murid tentre. Amin, ayo. Dilewati, tatin dilewati. Ayo. Iya. Bengok, bengok. Bengok, bengok. Manuke mabur. Manuke mabur. Mbok wis nengno wae ora bali dhewe. Terus. Warga wae desa jelok. Heeh. Tansah subur makmur. Nah, pe arepa mabur kae ning iso gawe subur makmur. Iya. Jejere sapa Mbak Ani? Iya. Tangi esok. Tangi esok. Mangkat subuhan. Mangkat subuhan. Mugi warga jelok. Heeh. Tansah pinaringan karaharjan. Ya, apik jejere. Engko rak sing pinggir dhewe kentekan ukara. Lipake. Ora iso parikan glundungke. Ya. Ayo. Jangan tahu. Jangan tahu. Dicampuri tempe bosok. Wah, bisa enak neng kono kuwi. Terus mugi tansah rahayu sedaya warga jelok. Tempe bosok tadi jelok. Ya. Ayo yu, terakhir yu. Oh, aja manut gustine. Kudu duwe ide dhewe. Ampun diwarai Gusti kok mbuka kartu. Niku mun buka dhewe. Ayo. Anu ayo yo guys dengan. Aku disogok. Loh, tegese iki disogok dhuwit ngono lho. Terus. Ya ora ya pancen. Ah, wis. Nganggo kayu. Nganggo kayu. Mugi desa jelok. Heeh. Saya maju. Ah, wah ya pinter. Yo, bajute sapa Mbak Ayu?
ano neno mangga panas udan udan panas aleng aleng caping gunung ya karang caping gunung ini penak ki yo ayu kuwi aja pindah-pindah ya berarti sinden telu sing anu ahni karo neti karo prastiwi ki anu wae girong misowa anu wae yo guys yo ayo yai telu tak hitungi yo siji loro telu ya terus yuk natyan wadon sarto natyan wadon sarto kayaknya orang nyambut gawe sing telu kae ngunjur kon ngopo mau makan gaji buta ora ora engko ana dingu nek pas ngandut caping gunung sing girung wong telu kuwi Prastiwi ngko mengkane muni nah ya ora apik lanang inumane inumane banyu bane ya Yeah.
sembah nuwun. Iya. Janji dibuka suasanane ngene iki mengko tetembangan ya sarwa kepenak. Iya. Ya. Ngaturke Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Maju meneng, Mbak. Lah iki. Iki sindenku sing lagi spiral ya iki no. Viral. Heh? Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih, Pak. Wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih, Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, nggih kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari, Pak. Enggak bisa disepelekan, tetap enggak bisa. Soale kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah, iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang enggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ta iso disepelekake. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Laton ngadi ombeni wedang panas terus, ya. Iya. Mun nek ora mati ya adus wedang panas. Ya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Are nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora Tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja Tengkleng. Nek Tengkleng iki ngene iki sikile dangkat siji terus. Ngene iki Tengkleng. Oh niku ngaten niku kados gareng niku Tengkleng. Oh iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki nok. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske sa kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja, enggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih gu apa jenenge nek iki gulo gulo wentah. Gulung koming. Gulung koming nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Gleng-gleh, gleng gulo wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula sepiye carane nggih tetep ngabak katur Pak Seno ingkang minulyang jagat. Mau disebut sapa Pak Lurah? Pak Seno. Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, ya tak amini ning ya piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat, ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerune, jerune ya wis menep, atine wis ora kegiwang babakan kadunyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Oh, aja tumen duwe-duwe terus munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah durung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedae nggih. Kuwi kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake limang wektu. Wis ora kegiwang weruh. Wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Ndak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih, tak angkone aku isih reget. Aku ora duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso yo mangan kok. Dijak mangan malah aku yo. Sing salah sapa? Aku ndadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae.
Jaman semono skripsi nok. Iya. Jaman-jaman semono skripsi nulis tentang aku. Kok teko jam papat iki, Pak. Sini, Pak. Nunggu maghrib karo wedangan. Oke, okay, aku yo. Tak gawake donat yo dental. Bareng bojoku metu aku ning ndak yo. Oh, ndak seneni yo, wedi to. Ora. Neng tresna. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Heeh. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kali. Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manahin ke teman. Bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Okay. Nah, berarti iki lagu ciptane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kono nyenengke pepundenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Heeh. Aku mbiyen iki meh putus asa, ora gelem ayam. No. Oh iya toh. Tahu sejarah iku. Pun ade ngadeni niku. Tahu mergane apa? Ah. Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasio Subono kuwi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki musale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ku ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dialah suaraku mari kok ya. Ya dilalahno. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan. Berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya. Iya, kae Gusti dak aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula iki Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten isun pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Mas. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yoga Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Ya ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyayi luhur ning padha gojet ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Heeh. Ning ngarang-arang kae dhuwit. Oh. Arang-arang ngegai duit, globalen iki Gusti. Iya. Tepang wengkang ayu iki wis ketok pinter macak nok. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo. Rambute iki ges di hairspray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ha iya, ya angel di ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditelateni, telateni ya. Ya angel. Ngarep kene iki nek di nek wong wedok glungan kan disemprot sune terus dundurke iso rapi. Ning ngene ora isa ora malah ngadeg. Sisire tugel ya, Pak, malah. Ha iya, ya bocah ora getih Jawa asli mulo ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Gene ngakoni. Hah? Gene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok kok senengane. Sindenku iki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget. Iya, iya. Darmane kata
mbah su mande nadane nggih senadyan hamong sedih lo nambani sesameng ati ya, matur sembah nuwun ya pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Oh, sinten, Pak? Ora ana jenenge mengkong tulisan nomor. Iya. Nggih. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Iya. Kathah ya sing iki streaming e. 21.000 sementara. Nggih, Jalang Seno wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ono. Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Oh, hafal aku. Kabeh tak cedhaki yo angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku yo ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku yo ra duwe pasangan. Ayo gek golek selak tuwa. Lah ngopo nek tuwa? Ah, lah enak dipangan iki tante. Yo. Mangga. Saben dino mung ngalamon jroning sepi sepi samon abang tansah katulun kewayanganmu duh Kang Mas Yeah.
menika wau impang ana katresnanku Pak Sino. Ya, luar sempat biasa. Mon. Ya, panjen ya bocah pinter dadine ya. Nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya mung mbuh nok. Iya. Paling neng perapatan kae mung bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki takon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Dokter Elisa. Heeh. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya. Okeh lek ku gelar dokter iki. Mula iki lagi nyelengi nok. Ya. Ya kowe iki ngragati Arasudi. Kowe iki angkene kon. Kowe iki aja kok ngragati sinden. Iyuran wiyaga lara wae moh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh sing hati kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kok ya Mak. Iya. Iki eneng anu nok. WhatsApp. Ya. Saka sapa? Tak wacane dhisik. Ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wo. 100.000 e wilat liwat transfer. Oh sak yuta kok, Mas. Wo. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa.